Nah, wis pada ngumpul ya. Arep gawe film apa sih? Film action. Setuju gue nyong. Dadi ceritane gue kayak gini. Kowe bocah loro arep lunga. Nah, injik-injik nang dalan gue diadang nang preman. Nah, terus premane ngomong, "Njaluk duit ae ngene." Terus dijawab nang kowe, "Aku ora nduwe duit." Bar gue premane nyeling akrika. Nah, terus gari ngomong premane. "Nah, mesti kowe duwe ngene." Terus Rikan jawab, "Aku ya ora duwe." Karena kowe bocah loro ora nduwe duit, nah terus premane ngaseng gelut mingku aku pada. "Tapi aku ora bisa gelut." Nah, kiye masalahe. Karena kowe ora bisa gelut, dadi sing maju Rika. Nah, terus Rika ngomong, "Santai bae, aku sing ngadepi." Nah, terus kowe mundur karo jawab, "Oke, siap, semangat, bro." Akhirnya Rika gelut karo premane. Wah, cemut kenang dasek, Rika kalah. "Lah masa aku kalah? Ya mau pengen aku ya menang." "Mengko kan menang, awale kalah disit." "Lah terus aku ngapa gina kono?" "Karena kia kalah, dadi kowe memberanikan diri nggo nglawan premane." "Lah aku kan ora bisa gelut, kudu juga mau ketempiling lara." "Kia kan mung acting, dadi ora ditempiling temenan." "Oh, ya wis lah." Akhirnya kowe nglawan premane. "He preman, lawan nyong bae ngene." Nah, terus dijawab nang premane, "Kowe ya enteng lah." Nah, terus kowe karo premane kowe gelut. Gua demut kenang batu kek. Kowe kalah maning. "Masa kalah maning? Kowe kan ora bisa gelut, dadi wajar nek kalah." "Mending iki critane, nyong karo piye? Lunga terus diadang preman. Terus premane malah di duit tek. Tak jawab nang nyong, ora ada duit." "Terus premane keso, terus nantang gelut. Gelut banget nih." "Tak jawab, ya yuh." "Terus gelut. Nyong menang." "Nek kaya gue, ya sedela banget filmnya lah." "Mending iki bae ceritane. Aku karo piye lunga, terus gadang preman. Premane ngomong, di bagi duitnya. Terus tak jawab, ora ada duit. Terus premane keso, nantang gelut. Gelut bae ne, akhirnya nyong karo kie kabur. Dadi nang kono ki ora ana kekerasan." "Nah, terus action endi? Kie kan film action, iya kudu nganggo kekerasan lah." "Lah aku karo kie nang kono kan wis diojok premane. Mbok nek koyo-koyo kan kowe wis termasuk action." "Wis, intine manut nyong baen." "Nah, kie ya, tak ulangi ceritane. Dadi kowe wong loro kuwe arep lunga dolan. Nah, terus nang dalan kuwe injik-injik diadang preman. Terus kowe bocah loro dipalak. Endi duitnya ngene?" "Nah, kowe jawab, nyong ora nduwe duit." "Nah, terus premane nyelingak Rika. Ngene, kowe mesti nduwe duit." Terus dijawab nang Rika, "Padha bae, nyong bae ora nduwe duit. Karena kowe wong loro ora nduwe duit, dadi premane kowe kesu. Terus nantang gelut kowe wong loro. Ngene, gelut baen." "Nah, terus sing maju Rika. Wis santai baen, tak hadapi nang nyong." Terus dijawab nang kowe, "Oke, siap, semangat, bro." Nah, akhirnya Rika gelut. Rika kalah. Sampai ngene, paham? Paham. Nah, tak lanjut lagi. Karena Rika kalah, terus kowe memberanikan diri nggo nglawan premane. "Hei, preman, ngene, lawan nyong bae." Terus dijawab nang premane, "Kowe ya enteng lah." Akhirnya kowe gelut. Kowe kalah. Karena kowe wong loro kowe kalah, dadi kowe menggabungkan kekuatane kowe wong loro nggo nglawan premane. "Lah aku dhe kekuatan." "Duwe lah." "Aku sih ya duwe kabeh, kan gabungan." "Yes, dhe kekuatan, bro." "Iya." "Nah, tak lanjut maning ya." "Oke." Akhirnya kekuatanmu wong loro ki gabung go nglawan premane. Terus premane kuwe kalah. Nah, siki kowe wis aman, bisa nglanjutna perjalananmu. "Yes, akhirnya nyong menang." "Jelas lah, kan karo kekuatan gabungan, bro." "Intine kaya gue. Film ki enak wis dadi, wis jelas trending nomor 1. Soale keren banget. Menurutku sih." "Mantap." "Tapi paham, Bok? Kowe wong loro karo ceritane?" "Paham." "Ya wis lah, yuk langsung syuting baen." "Aduh, tapi nyong sik ora bisa po." "Nyong bae ora bisa." "Lah, padha nang apa sih? Arep menung kucing kok. Aku mau mengene iki anu nabrak kucing." "Walah, dari kasih nang apa?" "Nyong nu gara-gara piye?" "Duh, apa sih kowe? Kayak batak lo." "Iya, nyong arep menung kucing kok." "Nyong bae ya. Kayak batak."
Walah, cerita dawa-dawa kit mau malah pada ora bisa. Buang ke kadal rengan. Yeah.